Tumpuk-tumpuk niku nak.
Bagong Sagung para dewati abiyantara wujute para Ratu kang binaja sekar Panggung Sada budaya kene. Prajurit Rian wah bagian ana pije lan sliramu Ren Mala sliramu sitak dama-dama rina kelawan wengi ana ing pagelaran Sekar Arum Sadya budaya kene mung sing isine bab perkara pagelaran umbawano Sagung Para Kawula sing arep ngembil dhateng pagelaran Sekar Arum Yedi wah pimpinane Bapak Riyadi tanggapane murah Sekti Mahabara jaranane ya apik tenan iki dilane pancen nyoba kondang sukseni para youtuber kondang sing wis rawuh iki kenek kanggo tampa tuladha Sagung Para Kawula iki yen to kaya mangkono kanca Sagung para prajurit aku tak jaluk karo keplai kendang abiyantara bebarengan karo sompret kang tumiba tenane iki monggo kula derek prajurit anaren ala Rian bersama STB Lo
Loh, awas. Woi, tambahan. Ada. Awas ah, tambahin deh. Iki lo calo aku deh. Awas, yo. Oh. Ayo diajak. Ayo Karin. Ayo Mami Ratna. Semangat ya Mbak Is, ayo. Kang Nurkolis, Mbak Isa, ayo. Goyang Mami. Wenak lawatian. Lopot ambihang sok kira sing bisa maneh dadi siji mergo pasti Sekarang Rom Setyo Budaya lagi. wis padha ngrestui suwi uli ngenteni pungkase warung nikahan mergo agama sing sepadyan wong riko nang ati hakatan sempurna tapi sing padha barang isun bayangno janji wis dipundheli keton hangisan rasakno
Ayo, bapak yang tidak lagi. Ayo. Oh, iya. Oh, iya, Bu. Iya. Ayo. Polo dinane iki perwakane sagol Warama Wadya Polo kang mangeja wantah. Ayo padha sinangetno. Padha baris sakembaran ana pije ana purya. Patalamu. Oh, yeah. Keparat kurang toto yen to pancen seleramu sing kodang gawe Jawa taun pangrasa kararum sedaya budaya dinane iki pur nganti toko pucuk kidul ngono ing satengah papan sumber jati kene wong tedha ingsun keparang nyempalke baumu ana kiwa lawatangan yen supayane awakmu lumeser saka pagelangan keparat bagian ucap sawurmu wis tanpa dipikir aja mung kowe sing diraling semaju palagan kabeh perwadya bala telu cacahe ngabanter peperangan aku ora bakal mundur semelah peperangan wah para yen to kowe mangono ayo tak tanding apa sing dadi menjaluk aku ayo aja bos
Bocah. Selera musik dinalingi dadi pawangilipun para wadyabala ana palung sing ngabantara ren uga ana riyen. Telu cacahe yen to pancen awakmu lanang priyangga sekti mahambara lan tegas papak palune pandhe. Putrane kayu tamakno kelawan aku. Oh, apa sing tak wedeni? Ana Surya kamangi jawatan yo dinalingi papat kembludunge selahku kemaron. Putrane iki Kloroto rancu Dagogdor kang dimangka ana dinaliki Bapa Paleman Kabantara loro kadure pekale pancen nyawangta nuwun langsung lawan panjenengan Bapa manunggal dinaliki danjal siji kelawan Polanto mula kadya geger Kang Ratu sangkalane bah ngono lho. Iya, cakale manungsa ya iki. Cakale paldaprak ya iki lho. Cakale paldaprak karetan ya iki Mangampara tadi. Ayo. Ayo majuren. Kok jare ora melok. Lah iya. Ayo majuren. Boh. Tamano. Awas. Wah, ora kroso. Sing anyar. Lah, yo ngono, ganti sing anyar. Yo kuwi penak sing anyar. Penak sumpah. Cacal tamane, cacal. Kaya mau majuren. Maju, petut. Ayo maju, awas. Lho kok malah joget. Petut. Ora penak, ganti petut. Sitoe. Lah, kuwi lho derian. Ora penak kuwi. Awas, ayo. Loh, malah ora penak. Sing abang. Modar. Wong kowe. Ya boleh maju. Para solo ya. Ren, bokorin. Tumpuk niku akeh.
walesannya. Pokoknya ditanian. Golek walesan pokoknya Bapak Ibu. Wah, woi, pikir pije apa rene apa nih? Alas, banteran ren lah pecut. Yo, alah Wah, ora ngrasa. Pikir. Lah, yo iki lho. Awasan. Pikir. Wah. Yo. Pikir. Lah, ora sudo. Oh. Ren kon metu. Ren kon metu Ren. Ren maju Ren. Lah. Serem tenan iki, Cuk. Ayo. Sopo awe-awe kae? Ayo. Sopo awe-awe kae? Oh, sisik kidul awe-awe. Sisik kidul. Lah. Yo. Adus bisa kemalan. Aduh, Sok. Aduh. Sisik kidul.